Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kulo Cak Percil, saya Rudi Garing. Selamat hari jadi Kabupaten Blitar yang ke 696. Semoga tetap jaya dan sukses. Terima kasih Pak Gelaran Radi Malam. Sudah berjalan lancar. Amin. Semoga Pak Bupati selalu kuat menghadapi cobaan, menuntun masyarakat ke kedamaian dan semuanya bebas dari COVID-19. Matur nuwun Bapak Pemerintah Kabupaten Blitar, saya mengucapkan terima kasih. Bus tiga i panggonan. Ya, seniman sudah direalisasikan. Seniman sudah di lintaskan, sudah digugah kembali. Kami atas nama para seniman terima kasih. Pak. Ana sing pamit kowe ya. Oke, gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acarane bengi iki apa iku kudu ngerti. Ora mung brabru-brabru. Iki wis matur nuwun banget aku kok. Kamsutku aku nimbali panjenenganipun kanthi bro. Mbok menawa malam ini aku karo kowe iki iso akur. Ndak mungkin. Ning jebule diapak perlu ndak iso kowe karo aku akur. Ndak mungkin aku mau akur karo awakmu. Aku tenan aku. Oh sampean moro ning omahku ngono ae, umpamine moro ning omahku, sampean terus sampean wangsul ngono ae. Pas mulih, mesti omahku tak dus jamas
pitung dino pitung bengi ben ra ketularan kiri. Lah aku kok arep muni ngono semua disisik. Lah nyapa lah kenyataan, aku ngomong kenyataan kok. Aku ki matur nuwun banget. Maksudku ki di sela-sela kita itu bersama itu ada perdamaian. Ndak iso. Ndak iso. Tetep kowe ndak iso. Ndak iso. Oke. Aku sebab apa? Aku lak ngono okay. Damai karo sampean. Oke okay, oke. Okay. Otomatis aku gelem ning kono ndak geli sampean. Aku mau aku mayang dhewe. Ngono keadaan. Apa nek ngono gede cilike kuwi arep mateni karo dalang. Kowe ndagel yo arep dalang. Ora apa-apa, sementing lah anak awakmu kok enek lurah nanggap sapa? Dalang ready mbelung, pomen regane pira? Selawe tak duni 3,5 tak wayangi tak dagli dhewe. Aku ngono pokoke sak. Kuwi lurae. Mok parani, tak parani. Mok ndekne regane, tak ndekne regane ben nanggap aku. Semono tegamu ora. Lah terus ana pari gawe apa diajeng? Apa ini ngomong apa? Logika ki wayang arep 3,5 kocok kowe. Ora masalah. Warep torok dalang. Torok apa? Ora usah nggowo. Intine kowe genah apa ngejlokne dalang rek dimbelo, kowe nganti ngejori aku. Ora. Lah lek ngejori awakmu nyapa kowe tak jak rene barang. Wong awakmu yo ning omah tengah tengok ora iso tuku rokok. Alhamdulillah tak dewe sore niki. Kowe ku mbok akur sithik ora iso to kowe. Masalah omah-omah iki saiki ade nyambut gawe tak biacok cengalmu tenan kowe malan. Iki nek iki luar biasa lho adekku dumat turun jeki rego iki mah aku sing ratin mocil. Kowe omong ngene lurah. Saenane Pak Lurah mau omongi, kowe regamu modone kowe ndagel karo dalang 3,5. Lho ora apa-apa ora usah nggawa yoga. MP3. Ora masalah. Ora masalah. Sementing iso mlaku aku. Sementing iso urip. Malam ini moh. Aku gelem wae wis mesti ndagel ning kono. Aku ora gelem kok. Lho aku nggo kelir dhewe kok omah. Kelirku bener kaya ndok kowe duwe. Kuwi nyilih to kuwi? Kuwi nyilih Pak Endro to kowe? Aku dhewe. Nyeting dhewe. Awake dhewe iki siji ora usah tukaran ning kene iki. Matur nuwun ning bapak. Paham ora? Nek kowe kok kementhus, kok kowe rene ngejak aku sing mbayar ya aku iki owe piye? Lho, lha ora kementhus lho. Heh. Lah sing tanda tangan sapa? Umat tanda tangan apa ora? Oga. Lah iya. Ya mbah mulai enek apane ra roh. Cil, lha nyapa? Lha nyapa? Sing telepon aku kowe. No problem, aku ora mikir apa-apa. Lah aku melu sapa? Lah yo mbah, lah kowe melok sapa rene? Lho, sing takonne kowe lho iki. Lah iya lah ditokne aku ke manut to aku ngono lho Kang, masyaallah. Manut to pisan iki lho ya. Manut atur aku ya. Yo, matur nuwun ya. Ya. Ndang, matur nuwun. Aku sih. Ya, sampean sih sing tuwek. Terima kasih pada Bapak Bupati. Ah, matur nuwun Pak Bupati. Membantu sangat, Pak. Wah, niki dados critane belum khususnya kanca-kanca seniman. Kula wakile kanca dalang. Wedus balik niki wakil dagelan nggih nggih niwat teng mburi ora acara-acara ya Allah kan awake dhewe iso sowan nono ndopo kene sing kaya aku lawan kowe ora bakal ora nek kahanan kaya ngeten iki ora mungkin mriki Pak. Dadi kaya kula niku jan Pak aku mayane ndopo tenan iki wis yo muni ana Cil heeh ha iya monggo lha iki larange ra ukur lho iki pol. Loh biasa awake dhewe lak aku sosokan lain daripada yang lain. Larang lho. Atap kita biasanya seng, seng. Terpal. Terop. Iki ndure langit. Langit, cel langit. Ini bayar piro ngono ani? Larange ra ukur. Luar biasa. Terima kasih terima. Bapak. Pak, terima kasih. Wis dikai wektu ngene iki wis matur nuwun. Apa meneh iki wektune pas hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-696. 696. Monggo. Kecerdasan ini didelok bengi iki. Kowe dalang apa terus-terusan ning Kabupaten Blitar iki bengi iki. 696. Monggo Mas Redi. Lah ya 696 ki piye? Kowe ngejak tukaran neh kowe. Iki tak manggane sampean ki monggo 696 ki dionceki le 6 ki iki, 9 iki, 6 ki neh iki. Ngono lho. Lah wis mudeng karo. Oh wis. Lah ya wis nyapo ra kowe sing jelas nek goblok men lho. Nyapo ngkon kancane? Cengoh kowe. Aku. Ono. Masyaallah, ya malik to paen. Lah umpama kowe mah tak takoni 696 kowe paham? Enggak paham. Aku enggak mungkin cel mending kaya pahaman kowe. Lah levele kadoan, dalang karo dagelan, akiyune kadoan. Kadoan cel. 696. 6 ki lak ngarani nun sewu. Nak nggonku ngarani wong nggonku lho ya. 6 kuwi katentreman. 9 ki pinunggul angka sing paling dhuwur dhewe. Tentrem dhuwur tentrem. Ya mung sitok kuwi Kabupaten Blitar. Pa pa pa.
ngono lho, ngangel men. Lek aku kok enggak ngono lho. Yen gawe panutan ngene. Aku tenan, Pak. Aku iki wegah jane dicampur karo ngenean iki moh. Alung dalang liyane lho timbangan iki aku. Ngentai kancane lho. 696. Ya, monggo. 6 karo 9 kuwi diwalik. Berarti ibaratnya yo lanang wedok iki diwolak-walik padha, Cil. Lah, iya toh. Mesti mlayu ning kono. Mayu mungkin mesti neng kono. Di mana tempatnya sudah jadi bahan pembicaraan? Ya 69 ya. Lah iya. Ulak balik. Iki lah ngerti. Ya. Mas aku. Iki kudune siji Kang. Apa? Awak dhewe meskipun seperti ini, ya. Awak dhewe kan tanggapan, inspirasi, ora tanggapan. Inspirasi. Saya ki omong-omongan jujur-jujuran nih wes. Iki apa ki ki N A apa kae? A N K apa kae? Ki N A jajal saman. Saman asli main di Kang. Saya ngomongnya tanggapan sih Kang. Kowe nyapa to? Ora usah. Kang, aku mung ngenteni takok. Aku iki pendaroh indukku arep tak sowek ya. Nyapa, nyapa. Perkara 5 sasi nanya nyebut gaya aku duwe wayang selawen tek. Jik jarang jan. Iki mosok mbelung-mbelung orang ora nyisihne ning omah. Lah kowe ngono ndek nah bengi kowe mentolo takok. Kang jek duwe kayon aku nyaur ya kayon matangmu kuwi aku ya ngono. Berarti ora enak. Sitak ora enak. Lah iki klerumu. Lah nyapa kok ora melo teknologi. Nak ngerti koyo ngene iki nyapa kebian-bian kok ora gawe YouTube. Apa? YouTube. Ya, yeah. Klerumu kuwi aja lakmu seneng-senenge dalang. Paribasan lak mbendina ngewasi tanggane ra gelem basan ke YouTube ora gelem jajal anek koyo ngene iki sapa sing ape sambat sambate napa ning bapak tetepe lah gek nyapa aku ngopeni bojoku tok angel ngopeni YouTube iki lho nyapa lho mati we kok ngene lho dadi ngetik ngene lho ya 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 lah terus sapa kok YouTube iki ngene lho YouTube wis ngene wis sesuk tak omongne timbangane ning kene angel-angel engko sesuk tak omongi wis YouTube ki carane piye ben sasi engko awake dhewe oleh bayaran teko YouTube. Mulai sore bayar tuh YouTube. Apa pegawai negeri? Apa YouTube kuwi termasuk bapak pemerintah apa yang bayar ya? Wes engko tak genahne engko, engko tak genahne ya. Ning buri ya, ning buri engko tak genahne carane gawe piye. Kah, ora. Aku lek mangan ora tak entek dipisan. Pom aku dikek ngerti kok urung ngerti ya tak ngertek-ngertek tenan bengi iki. Kowe padha karo ngoblokne aku, Cil. Sing goblok niki lho sapa? Lah kok aku rumah sammu YouTube ora ngerti kocok lek kowe iki. Lah jeneng ora ngerti lho kowe kok rek ngeyel to kowe Kang kok rumah sakku diomongi kok. Aku iki wong tekan kok malah mbok senen-seneni ae ning kene iki kok. Mulih lho aku. Ayo nangis. Mulih kok kerjaan aku terus. Kuwi teku. Kamu to. Teku kuwi aku. Ulek bar kono mesti ngene ya. Iya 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 iya. Iya iya iya. Wes engko tak genani. Iki kan kanca-kanca seniman oke. Waktu ya dibatasi. Awak dhewe punya getah. Iya, ya toh. Sing nyatane ora mung seniman dalang panjenengane, dagelan, ora mung kanca-kanca yoga, ora mung sinden, gembe sinden ki. Terus ora guru kuwi. Terus Blitar punya banyak kreativitas dalam dunia seni. Leres, leres, Mas. Contone? Contone toprak ono. Lho lho. Kok paham kowe? Lah paham lah aku ning kene wis 5 tahun meh 6 tahun kok. Ning aku langsung ngrene iki ya omah-omah karo masa. Apa kowe iki datang rene duwe anak duwe bojo? Bapak Bupati Pak Rianto. Bapake Pak Rianto kali bapak kula kuwi wong adoh. Wong apa? Adoh. Tapi saking ibu. Ibu, ibune Pak Rianto. Ibune Pak Rianto. Garwane Pak Rianto. Garwane Pak. Karo awakmu isih sedulur. Kuwi ya ora kenal. Wong Banyuwangi kene ndak kenal kan. Tapi terus, kok kowe iso sedek iki? Tunggalane Nabi Adam. Mboten mawon. Kenah. Samun. Mboten namung jenengan Mas. Kula nggih sami kalih kake. Lho, tapi luar biasa. Jos, lha umpamane aku manggung mesti munggah. Ora perkara saiki awake dhewe sowan ana kene ngalembono bapak iki. Ndak, ndak, ndak. Kowe ora ngerti. Lha jawab. Bapake dhewe. Heeh. Kuwi tuwa-tuwane pepadi Blitar. Weh, gitu ya. Pembina, Bos. Pembinane sampean ya. Lho jelas. Siap, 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 siap. Dadi lek ngantek Pak Bupati terus kancaku termasuk aku ki ndak madang 5 sasi. Lek ndak mikir sesuk ki piye, jan kebangeten. Lha iki dikeki koyo ngene iki lho wis matur nuwun. Lho jelas. Tur yo ra gur semene lho, Cil. Lah terus piye karepmu? Yo jelas lah. Terus mosok bengi iki terus sesuk entek lho. Mending tak telung dino tak klerumu seniman ya kuwi. Ngono kuwi lak bengi iki oleh piro kuwi ditabung. Umpamane suwengi iki enek umpamane sak yuta. Sing 900 ditabung. Heeh.
sing 100 digawe makan, tukokno kanji sesasi. Anakmu mangan kanji, ora masalah. Ya. Masuk. Masuk terus. Terus iki akeh kancane dhewe, seniman-seniman yo nglumpuk. Iki ana seniman ketoprak. Aku mau MC jane niki MC. Ketoprak. Kuwi apa? Kentongan sing ngomong undi-undi lho sapa? Banyol, banyol. Kentongan iki lho. Ketoprak lakone roh ora? Apa? Apa? Sri Tanjung tapi ora situ. Batal. Iya. Gila. Apike ngene iki. Sing nyanyi so, lho, mosok kuwi wong duduk kuwi. Apike ngene iki. Ning ora situ. Apike iki no sewu lho ya iki kok pas di streaming utawa pengen di apik iki mulakno siji ning donya wong kelakon mlebu neraka siji sing bosok cangkeme dagelan loro ya paling ndak kita lah. Ya lah iya iki dudu Sri Tanjung Sido Pakso endone iki kaya dudu Roro Jonggrang lakone Roro Jonggrang paham ora? Yo aku ora melok latihan ya ngono lek kementus lah iki kok awak dhewe metu piye Jen? Ha iki lho kok aku wis manut aku iku metune manut. Lah nek mburi wis sepurung Jen. Ayo mbah iki awak dhewe metu kapan? Lah aku ngenteni ngene nek Pak Bambang kok. Pak Bambang lari ngene-ngene kok ketemu. Akhirnya mlebu dhewe aku. Pak Bambang wis arep Pak. Lah iya maksudnya kan ngene kode, kodene rong. Tanjane. Iya. Aku sembarang iso. Yo, monggo. Toprak. Apa ya jenenge? Roro Jonggrang. Jenenge ketoprak. Kaya lodro kuwi enek. Heeh. Asati apa iki ketoprak iku duwe jeneng asem budaya. Dadi uripe kecut ora nek tanggapan. Ya. Yo, ketoprak monggo. Iki isa ta. Iki lho seniman gitar kabupaten asli. Wah, Del. Apa iki? Foto sembuh. Jane iki. Lah jeneng diasmu lho. Lah iki ya dalang lho. Lah nyapa tekan? Lah iki ya dalang. Oh dalang ta iki? Lah kok teko ki lho. Juga. Juga. Ya ya. Kowe tak mau bolak-balik. Problem ngomah aja mok gawe ning pangkon tak jeneng diasmu. Nangis yo nangis ning gawe ekspresi ngene lho Pak. Ketoprak opo? Wis kok kene nangis kata-katane ora jelas. Oh ben gak banter. Ya jajal ayo sing apik. Kowe kono. Ayo. Ayo Dewi MC lah sing kaget. Ayo. Jira lu kaget. Jumlah. Nah. Kang Mas Prabu Kumolo. Yo mung kowe sing bisa nyelametke wono sekarang. Ora bisa ngandhi kridane prajurit pengging. Kowe kudu gelem dadi bojone Joko Pandeng. Orang pengging tanpa sewu. Ayo. Ojo kepedah kowe ning kedaton. Sawang. Rata rene, Pak. Ndak ketok. Prajuritmu kalah perang. Hei. Ojo kesuwen ning kono. Ongkari kowe. Ayo metu. Pandung. Yen pancen kowe wani karo Raja Kupala. Munggah. Lho, kita ewek biar munggah. Iya. Sawang. Prajurit musakeh kang dadi banten mungkari kowe. Eh,
nungkulo ing pengging bakal tak lapuro senajan prajurit pono sekarang khusus telas telas tanpa siso yen toro joku bawa jurung temekaning pati ora kena kok arane pono sekarang nungkul marang kowe kok sik aku tak perang ya. Eh, aja ngrusui, ngrusui tak potong lho kemalan apik-apik. Prabu Kumala. Apik. Sawangen. Lah bener. Apa ora mencelek mripatmu yen to prajurit ing ngono segara wis tinggal glanggang colong payu mung kari kowe. Sabu kawat bolo sekarang. Langkah lu bangke. Tampane jujur saya. Angro katamu kowe bangke. Oh sepyong. Ora kuat. Kalah jan. Ya. Ora kuat. Ora iso. Setere iki yo. Lah iya. Prabu Bobol. Jujure Roro Jonggrang. Ernest. Aneh iki. Wong kaya ngono kasekrep. Sifat piandalmu kaya ngono. Tak pacane tambangane dadak. Prabu Bobol. Yen kowe kuat nampaning sifat piandeling Bandung bakal tak sembah mitrikra. Malono Bandung. Tampanono aji Bondowoso. Mati niki ning kene plekslek lah. Lah wong kowe mati peh bojomu ora ono kowe golek sinden liya e kocok kowe. Matine mapan nang pangane sinden. Sinden ndak boleh. Lah kowe kocok kene urung kok iki le. Ayo. Mati. Mati sik. Jonggrang. Kang Mas Kumala gadis mudi kang. Kang Rel. Jonggrang lah. Lah mripate. Ora kuat yo karepmu. Mripate piye ngono? Kusopo? Ayo kalau mati. Yo, dang mati. Aku yang melok toprak aku. Pripun? Kang Mas, ngomong MC yo melu akan oprak. Nggih, nggih, nggih. Manut kula. Pripun Kang Mas? Prabu kalau mati. Wes mati wes bongko. Engka mongko ing ana segara nek Putri Ayu. Bener. Terus bakul cilok iki digone ndi? Pengali yo iki rumah sapa? Aku gur arep omong. Nyapa? Iki jarno ning kene sampai entek yo ben dadi batak iki. Mati, mati. Mati. Mati yo mati to Kang. Badok Bandawasa. Wujudmu wae menungso ning sejatine kowe plus. Kaimu ana 300 plus sapa Bandung? Piye, Rang? Yen ngono, ganti 1000 kurang siji. Aku ra dadi gambang. Gambang. Yen mung candi kurang siji tak gawe nih. Ora bisa. Eh? Ora bisa. Ora bisa. Amek jago de wis padha kluwu. Iye. Ngene anyar. Yen ngono kowe apus kromo karo aku. Aku ora apus kromo ning kasunyatane candi kowe ora gedhep 1000. Yo. Tetelo. Aku ngerti kawujudanmu ra. Ayu ning pasuryanmu. Mingir-mingiring lambemu ning nggo nutupi eleke gedhe aku. Kowe wanita iblis, wanita keparat lan kanggo jangkep candi geneping 1000 ngerten ora? Ya kowe lang.
sobat kowe wanita sehebat. Hey! Orang ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu panggen Prabu Damarmaya. Roro jonggrang manuta sukun garwa. Suwun Kang. Wes. Awak dhewe lah MC, Mas. Iya. Mas Redi. Diterusne iki lah seniman ketoprak. Monggo Blitar lah mung ketoprak, Cel. Okeh banget para ya. Seniman-seniman ana ing Blitar. Lho. Iki saiki wayahe jaranan. Lho. Oke. Jaranan piye neng? Jaranan ya ana. Kuwi nek juragan utawa sapa? Iya. Pokoke juragane sapa sing ning kene tak telepon ki mau terus akhirnya tekor ini dadak ritek iso sel dadak